Pradaye Biyung Kanaan. Panglimbang 5 menit dina Rebu Wage tanggal 5 Agustus tahun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 15 ayat 21 tekan ayat 28. Para sedulur, ayo padha miwiti PLM kita kanthi menyanyi lagu Kasih Ibu. Kasih Ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Sinambi terus ngangen-angen lagu kang nadyan banget prasaja ing sair nanging ngemu surasa panyandra sawijining anak marang paraga ibu. Kita lelimbang pradahe sawijining ibu amrih anake kang slupan demit waras. Kacaritakake menawa jroning tindak sumingkir menyang tanah Tirus lan Sidon ana sawijining wanita Kanaan kang nguwuh-uwuh nyuwun pitulungan dalem amrih anake kang slupan demit saras. Kawelasana kawula duh Gusti putra Daud, anak kula estri kanjingan demit lan sanget ing salebeting kasangsayan. Ngerti apa tumanggape Gusti Yesus? Panjenengane sajak jual mahal. Panjenengane blas ora nggapi. Panjenengane terus jumangkah. Nanging wanita Kanaan mau terus nguwuh lan ngangsek supaya Gusti Yesus nyarasake larane anake. Kawelasana kawula duh Gusti putra Daud, anak kula estri kanjengan demit lan sanget ing salebeting panandang. Panguwe wanita mau ndadekake para murid kempropok. Mula genti para murid sing nyuwun supaya Gusti Yesus kersa ngongkon wanita mau supaya sumingkir. Bareng ketungarsa dalem, wanita mau sujud manembah karo ngrerepa, Gusti karumetahna pitulung dumateng kawula. Paring wangsulan dalem, aku amung ing ngutus kanggo wedhus-wedhus Israel kang ketriwal, ora samestine menhake roti kanggo kirik. Kanggo wong-wong Israel, tembung asu utawa kirik asring kapigunakake kanggo nyebut wong-wong kafir kang ora wanuh Allah. Wong-wong kang tanpa pangaji, pindho asu kang najis kaya mengkono wong-wong kafir. Nanging si wanita ora kebrongot atine, malah kepara kawetu kapitayan si wanita wau. Leres Gusti, nanging segawon-segawon ugi sami nedha saking klepretan meja bendaranipun. Sawijining pangandel kang kinantenan tindak ngasorake diri sak asor-asori. Demi tresnane marang anake, si wanita rila kelangan pangaji diri kapadhakake kirik. Krungu atur wangsulane si wanita, sikap dalam Gusti sakala owah. Sebutan asu malih dadi sebutan banget ing luhur. Ibu, Bu, ibu gedhe pangandelmu, dumadiya kaya kang mbok karepake. Sakal demite sing ngangslupi anake wanita mau minggat. Larane si bocah saras. Tresna PLM kinasih, tresna mono pradah, tresna mono mulung, tresna mono ikhlas berkorban. Iku kang katuladakake wanita Kanaan ing waosan dina iki. Rikala pendherek dalem Gusti leren anggone tresnani marga wedi kelangan pangaji diri, tegese katresnane durung murni lan sejati. Gusti Yesus piyambak kang ing ngatasé Allah ikhlas lukar kaalhani banjur tedhak menyang donya ngrasuk raga manungsa awit saka tresna dalem marang manungsa. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamoasih kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo iman kapitayan kinantenan sifat andhap asor saking wanita Kanaan. Mugi awit sinugra dalem kawula ugi boten sutik ngasoraken diri kados paduka. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.